Terus aku tak takon, terus SPP-ne ning kene pira? Pinten SPP-ne mriki? Gratis. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gratis. Yo krungu apa ora ta awakmu ngising ning terminal iki lho. 5.000. Anak sing 2.000 ngising iki lho, nguyuh lho 2.000 ning kene ngaji. Ya Allah kula winginane ning terminal ngising tak kek dhuwit 5.000. Disusuki gak nek susuke 2.000 kon ngising neh. Wis, aku tak matur gak usah tersinggung nggih. Ning Jakarta itu ada rumah penitipan hewan. Jadi wong Jakarta niku Pak, lek mudik lebaran ya wong Malang, wong Blitar, wong Kediri, wong Tulungagung, niku sing ndek kewan gak digo mule. Lek mudik niku lho, sing duwe kucing dititipne, duwe pitik, duwe manuk, duwe kura, duwe ula, duwe kirik. Niku kirike gak digo mule dititipne ning rumah penitipan hewan. Pira titip kirik teng Jakarta ditinggal mudik niku. Sedina sewengi 70.000, saulan 2.100.000 kuwi titip kirik. Kuwi titip. Lah ning kene titip anak. Tibane jek larang. Piye? Piye? Mangga nitip iye. Golek bojomu takon Pak Lukman ngajine judule apa Bu? Titip. Lho titip kirik lho 2.100.000. Lho kok titip anak ning kene? Iki ya nek wali murid sing baden koyo ngono kok diundang iki lho. Wong winginane gratis ya ora nang reno-reno kuwi cangkeme koyo ngono. Lah tek lho Pak batin aku roh kok. Iki karepmu kok jeruke sakmene kae sing mangan sapa iki? Kayak sakmene iki lho. Iku arep ning ngaji niku ya mboten mungkin to ngaji karo maem jeruk apa ya enek niku. Panitia ijan. Anu panitia sampean golekne kresek loro ya tak gone mulih. Jadi Quran itu istimewa, saking mulyane Quran Ramadan dadi mulya, saking mulyane Quran Lailatul Qadar mulya, saking mulyane Quran salat ki ngadeg niku paling mulya mergo ketika berdiri niku panjenengan maca Quran. Enten kertas niku kosong. Niku jenengan lek nyekel kudu wudu napa mboten? Mboten, deal sepakat. Jadi lek nek kertas kosong niku sampean cekel sampean wudu, mboten wudu mboten masalah. Tapi ketika kertas kosongnya jenengan tulisi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin sampai waladhdallin. Niku setelah jenengan tulisi suratul Fatihah sampai nek nyekel kertas niku kudu wudu. Mergo kertas kuwi dadi Loh, kertas Quran itu sing sampean cekel bedino sampean gawa ki jane kan mek kertas to. Tapi sampean nek nyekel kudu wudu mergo niku nek Qurane sing malakne mulya ora kertase tapi mula kertas sing paling mulya niku kertas sing enek tulisane Al-Qur'an. Niku sampean nek nyekel kudu wudu. Enek-enek kertas ki mulya, tapi nek nyekel ora kudu wudu mergo nyapa? Mergo digambari fotone Pak Karno karo Pak Hatta. Jenenge duit niku ya kertas Pak Lurah, tapi lek nyekel ora kudu wudu. Tapi ya mulya wong kabeh goleki ya. Pejabat goleki, rakyat goleki, kiai goleki, santri goleki. Nggih, sampean iki tenan budal isuk. Mulai peteng lak sing digoleki kertas ta. Lah rumangsamu kok Blitarene iki golek apa? Golek Jadi kertas yang termasuk mulya ki kertas yang digambari fotone Pak Karno karo Pak Hatta jenenge duit. Cuman nek nyekel kertas kudu wudu, cek mulyoan Quran. Duit 1.000 ki kertas, duit 100.000 ki ya kertas.
Padha kertase. Duit 1.000 wangi dikai parfum, duit 100.000 diuyui pesing. Sampeyan kon milih sing wangi apa pesing? Ya, randi kilo. Milih sing pesing. Enek duit 1.000 dikai parfum, duit 100.000 diuyui. Milih sing diparfumi apa sing diuyui? Randi kilo awakmu iki. Sapa muni diumbah kuwi? Enten malih kertas niku mek ngurusi panganan Isuk panganan, awan panganan, sore panganan, jenenge kertas minyak. Kuwi ya kertas, tapi nasibe iki ngurusi panganan. Mula lek enek wong rewang kok ora tandang, mek mangane kuwi jenenge rewang model kertas. Lek wonge mulih lek munakoni ngene, kertas minyak mau mulih apa piye? Dadi seje kertas ki seje, Pak. Enek kertas sing nasibe iki mek dibantingi, gak tau ning musala ning masjid, ning pos kampling. Ya kertas jenenge kartu remi. Kuwi ya kertas tapi nasibe mek dibantingi, gelek banting karo muni cuk. Ku nasibe ya melas. Enek-enek kertas ki nasibe mek ngurusi reget, ya kertas jenenge tisu. Jadi kertas yang paling mulia ki kertas yang digawe nulis kalame Allah terus dadi Quran, ketika jenengan pegang jenengan harus wudu dulu. Jadi nek kertas yang paling mulia ki jenenge kertas Quran. Sing marakne mulia duduk kertasnya tapi mergo lho lek ngono sampeyan nek tak takoni banyu sing paling mulia, banyu sing diwacane ayat Quran. Mula wong dono mulya biasakan nek ndres Quran iki ngedep banyu sak gelas. Mantun maos Quran sebulno nang banyu. Sampeyan golek barokah, golek tabaruk. Golek barokah. Iki winginane geyeger ning YouTube debat perkara tabarukan mergo golek barokah niku. Wis diomongi lek ulama enek sing olehne muanggah ngengkel golek Quran hadise. Ya dawuh ulama iki ya njukuk kok Quran hadis to. Sampai ini engko diwacane Quran terus sampean sebul, terus sampean nombe, sampean berharap ning Allah, muga-muga ning alam barzah, malaikat gak wani gepuk sampean. Mergo nyapa? Ning tubuh sampean ini ada bekas-bekas Quran. Mula anak sing paling istimewa ki tak duduhi yo anak sing hafal Quran. Menusa sing mulya ki menusa sing ning dodone enek Qurane. Lah wong kertase mulya kok apa meneh menusa dodone enek Qurane. Ama nek duwe anak apal Quran yo eling-elingan lek nyekel anakmu kudu wudu sik. Mula kula sering kula winginane ngaji teng Pare niku. Sing wedok hafizah hafal Quran. Tak peseni Mbak iling-ilingen dodomu ki enek Qurane. Sampeyan ojo gampang sering-sering duwe ati sing elek. Gampang loro ati, gampang dengki, gampang marah. Eman Qurane sing ning dodomu ki lho. Mula wong iki apal Quran abot, Pak. Mergo ning dodone anak Quran, jangan kotori dengan hasud, iri, dengki, jangan. Karena dadanya ada Quran nih. Lho sampean iki lek ndek anak apal Quran iki besok nang akhirat sampean dikai kuluk teko emas kok swarga. Dikai baju kebesaran kok swarga. Wong tuane kaget, malaikat nopo ngamal kula? Malaikat jawab, anakmu apal Quran. Sampai tetap tafsir Ibnu Katsir didhawuhne wong ki apal Quran oleh derajat kenabian, kacake gak entuk wahyu, Pak. Oh, mulya lho wong apal Quran. Mula sampean iki lek ndek anak minimal minimal ditawani gelem ora urusane Allah. Nduk Le, sampean gak kepengin ngapalne Quran to, abah karo ibu ki pengin lho ndek anak apal Quran. Sampean duwe putu, minimal ditawani, Le, gak kepengin ngapalne Quran to. Mbah pengin lho ndek putu apal Quran. Wis sampean mondok ndang golek pondok Quran. Engko tebu sing cengkal setengah bau ke tak ngragati sampean. Lho ngono. Anak kula ki lanang kabeh loro tak tawani sing barep iki. Le, bapakmu ki pengen ndek anak apal Quran.
Sampeyan gak kepengin to ngapalne Quran. Anak kula sing pertama alhamdulillah jawab mboten. Terus yang kedua iki le masih wis gak gelem ngapalne Quran, sampean gak kepengin teng ngapalne Quran. Lha kok jawabane padha mboten. Akhirnya aku jurit sak bantere piye to ki aku. Nek ngono Quran itu istimewa, berbahagialah mak-mak sing belajar Quran. Berarti sampean belajar sesuatu yang paling istimewa. Lho lek ngono ngaji sing paling istimewa ku ngaji Guru sing paling mulya, guru sing mulang Guru TPQ itu loh hebat. Sampeyan iki lek duwe anak mulang TPQ, banggalah Pak Bu. Kadang orang nang Blitar nang Malang duwe anak mulang TPQ ra bangga. Takoni dulure, anakmu apa yuk kesibukan? Leh nyapa. Ya nganggur, kadang-kadang mulang TPQ, kadang-kadang piyoh. Oh sampean duwe anak mulang TPQ berarti sampean mulang sesuatu, anak sampean mulang sesuatu yang istimewa. Quran nih. Quran, mula omah sing paling mulya, omah sing paling istimewa, omah sing sregep digawe deres. Omah sing apik duduk sing omah tingkat, parkirane rodo papat, sing mestere teko keramik sing paling larang, teko granit. Duduk omah sing paling istimewa indallah niku omah sing sregep deres Quran. Omah niku lek sregep deres Quran, niku lek disawang ka langit kaya sampe nyawang bintang nih. Jadi malaikat ini nyawang ke langit ki enek cahaya. Kayak apa tuh kayak ya Allah tibakne ning jero enek wong sing sregep deres Quran. Dadi omah sing mencorong sampai langit ki omah sing sregep deres Quran. Duduk omah sing parkirane Pak Nyiro. Omah parkirane Pak Nyiro tapi gak tau deres Quran ning langit nak kita. Ya syukur omahe apik sregep gawe deres. Wis sing paling melas omahe elek gak gawe deres. Enek apa ya? Omahe elek tapi gak tau deres Quran enek apa ya? Wong iya teko. Wong iki gawe kacamata. Sampai enek dawuh niku ngeten, al jannatu mustaqatun ala arba'ati nafar. Surga itu rindu terhadap 4 macam orang. Enek uang niku dirindukan surga, Bu. Kan kualik, mestinya sing merindukan surga kan wong. Niki kebalik, swargane sing rindu. Lah wong kok dirindukan surga, jadi wong istimewa iki. Wong swarga ki nikmati mentok. Swarga niku nikmati mentok, Pak. Jadi besok nang akhirat iku ning swarga enek wong, enek bocah. Niku uripe mek ngladeni wong tuwa loro ning swarga niku. Niku dikon pindah wis mboten purun. Rumangsane wis enak wis. Lek donya nikmati kan lek swarga ki nikmati mentok. Lek donya ki nikmati alah kala-kala. Lek swarga ki nikmati mentok. Wong swarga ki paling endek yo sok mben. Niku sampean swarga paling endek, wis sampean sok ndek pembantu 300. Tiap hari nyediakne daharan kanggo jenengan 300 porsi sitoke enggak sing padha. Iki paling endek, Pak. Tiap hari nyiapne minuman 300 macam sitoke ndak ana sing padha. Iki ndek-ndeke swarga. Wene swarga ki sok enak mendung putih yo. Bendino melaku. Kayak mendung putih mek muni ngene. Ning swarga, pengen apa? Sampeyan muni rujak, ceblok rujak. Duh tenan. Wes apa sing sampeyan pingini dituruti, termasuk sing gak duwe anak. Ning kalau sok iso duwe anak. Jadi wong-wong sing ning donya ora duwe anak jangan gelisah. Sok ning swarga sing duwe anak. Ora sah batin, bidane enek apa ora sah. Terus metengi pirang sasi ini serasa dipikir kuwi. Enek pohon ning swarga iki namanya pohon tuba. Niku lek sampean buka
Napa sing jenengan pingini wonten? Wah, wong swarga ki jantenan yo. Swarga ki masyaallah. Ning swarga ki nikmat tenan, ora ning wong lara waras terus, ora nek wong mati urip terus. Ora nek wong susah seneng, ora nek wong tuwek enom. Swarga ki nikmate tenanan. Nek donya ki wis donya ki tutuk panggenan penak, panggenan masalah. Urung rabi masalah, wis rabi. Ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Loh, kakean duit itu masalah loh. Aku tak takon, wong nek kakean donya-donyane tambah, ora tambah ayem, tambah masalah. Ayo duwe motor siji karo motor loro, masalahnya gede motor. Duwe mobil siji karo 5, masalahnya gede mobil. Wong iso tambah bandane tambah masalahnya. Kula winginane wangsul kok Kediri iki sekitar jam 12:30 liwat omah apik. 12:30 ki nek wong wedok lek kok nutup gerbang kok wedi gerbang. 12:30 ki nutup lawang tengah wengi. Aku batin yo ngono kuwi lek omahmu enek lawange aku. Lho Mas sing ra nek lawange kan malah turu angkler tapi mau. Ora nutup lawang lho ra nek lawange kok. Sampeyan ora tau to nyucekne mobil? Nak nuwe ya. Ora repot sampean. Sampeyan ora tau to nyervisne mobil? Nak nuwe ya. Mana enak sampean. Sampeyan gak tau to ngendangi tebu? Nak nuwe ya. Pak Lurah sing. Oke. Lho Pak Lurah saking repote entuk hadiah ning Taiwan ora iso ngenyangi. Donya ngoten niku mula lurah iki maknane ngelune sirah. Donya ki panggenane masalah, lek swarga niku nikmate mentok. Ya wong lanang isuk teng mriku bojone 73 Pak Lurah. Ning swarga iki sing 72 widodari sing sitok bojone dhewe. Gek sedina ngono kuwi sok ning swarga ki iso ya ping 100. Sok kene swarga iso iya ping 100 dina. Sapa muni kok kuwat iki? Nggih. Yo sok mben Pak, wong lanang ki dhuwure 28 meter. Ambane ki 3,5 meter, Pak. Tenan Pak Mudin. Dadi dhuwure ki sak 28 meter, ambane 3,5 meter. Lah terus anune pirang meter Pak Mudin? Sampai anak sing muni ngene lho, berarti tiang niku sok dhuwure sawit kambil Pak Lukman. Heeh. Dadi wong iso dhuwure sawit kambil. Lah endoke iki ya sak kambil-kambil ngono kuwi. Nek terus anune cak miya gawane kuwi. Nek endoke cak mono. Lho niki diterangne Pak teng hadis iki diterangne, ora kok Pak Lukman jorok. Sampeyan nek maca tafsir Ibnu Katsir, kula niki duwe kitab namanya Tafsir Ibnu Katsir, Pak. Nek maca Quran niku tak goleki ning ngono, seneng. Yo nyritakne ngono-ngono kuwi. Lho nggih, menungso ki ngono kuwi dhuwure masyaallah. Dadi lek nyetina ping nyata ya umat. Nek ana nek nyak menten nak. Kulo batin nantekku nyak pira. Hus. Tenan swarga ki masyaallah. Lah nek wong ki dirindukan surga wong papat. Sing pertama disebut Kanjeng Nabi niku talil Quran, wong sing istiqomah, wong sing sregep maca. Sama nek pengen dirindukan surga, istiqomah maca Quran. Niki mak-mak sing wis melu BBK terus jangan berhenti dari Quran. Kanjeng Nabi dawuh khairul a'mali atwamu wa in qala. Ngamal kuwi sing paling apik sing terus senajan titik. Ngoten lho. Dadi maca Quran ki ndak usah hokeh-hokeh sing penting bendi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tutup sesukne. Sesok bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fih
hudal lil muttaqin. Atutup sesone. Kuwi luwih apik tinimbang sak dodokan 10 juz bareng ngono 10 sasi gak maca. Lah awake dhewe iki sregep maca Quran biasane ning Ramadan tok. Lek ning Ramadan bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz, 6 dina pisan katam. Ngono iki ning Ramadan tok. Ramadan tek lho kok juz entek. Ganti juz apel, juz apukat, juz mangga. Duh, apa gak oleh-oleh sampean sregep deres Quran ning bulan Ramadan iki oleh. Tapi lek sampean mek sregep nang Ramadan tok kuwi padha karo apik sak wulan gak apik 11 wulan. Bal-balan kok siji 11 kalah kok 10. Mula niki mangke begitu masuk Ramadan ayo sing sregep deres Quran. Lek Ramadan tek terusno Qurane. Mula ora usah kadang awake dhewe banterane balilang. Kula kok pamer mboten tahajud binikmah, kula ini berusaha, tapi mboten nate kata. Kula rutine pendak bar jamaah subuh, niku wangsul buka Quran, deres Quran gak ketang sehalaman 2 halaman, tapi rutin. Salat tahajud barang ndak usah oke-oke sing penting rutin. Sakniki niki subuh jam 4 5 menit. Tulunglah tangi jam 4 kurang seprapat, utawa jam 4 kurang 10. Mlebu jeding tahajudan gak ketang sak salaman 2 rakaat tapi terus sing marakne nek wae iki terus iki lho wit kambil iki sawah mergo terus sawi lho wit kambil iki sawah wah ngono ku ya cek bluluk mari bluluk cek cengkir mari cengkir cek kambil oh degan heeh bar degan cek lho koyo ngono iki lho prosese. Jadi ibadah ki lek pengen enek woi ya kudu suwi, tuli zamane sing suwi. Wadah cek tahajudan pindho wah kebu rugi. Nah tahajudanmu nyek pindho. Bu, Quran ini damel jimat nggih. Mula Kanjeng Nabi dawuh Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Quran, Quranmu kelak akan menjadi penolong nang dina kiamat. Wis urip ki duwe kebanggaan Quran mawon. Duwe kebanggaan. Urip ning donya ki duwe kebanggaan sitoke cukup lho gawe urip. Ning donya ki enek wong mek sitok penggaweane dadi guru, dadi PNS, kuwi dipangan cukup kok. Duwe kebanggaan sitok dadi PNS wis cukup. Malah enek ning Blitar niku, enek wong ki pinter nyervis karburator. Dadi nyambut gawe niki mek benakne karburator, yo anake tutuk kuliah. Wis tak lah padahal kebanggaane. Oke. Wong nate kok diberitakne ning TV, teng Cirebon iki enek orang sugih mek pinter main yoyo niku lho. Mek ngene iki lho. Sampai teko Jepang, sampai teko Jerman. Mainer yoyo niku, sampai arep gawe perguruan tinggi jenenge perguruan tinggi khusus belajar yoyo. Lha sampean terus jenenge Lionel Messi, terus apa neh niku jenenge? Leonardo Ronaldo, ya mek modal sikil ta. Ya cukup iki urip. Wong Pak Lurah mek modal tebu tok ya. Lho, aku ki ning apa dhe modal ta? Aku iki bendina mek omong. Ngono kuwi tak gawe tuku mobil ya cukup iki. Padahal aku ya ora ndek tebu, ya ora pegawe, ya ora ndek toko. Tapi sitoke ditekuni, enek wae, Pak. Akhirat ki ya ngono, tulung ditekuni. Sama nek sregep jamaah-jamaah terus ditekuni. Lek duwe Qur'ane ditekuni. Liyane mungkin sederhana, tapi sampean duwe keistimewaan apa Qur'an. Oh, insyaallah kena gesang nang akhirat kok. Liyane ki ya wis nyantek, yasinan, ya jamaah, ya sedekah, tapi gak koyo nderes Qur'an. Lah iki kena kebanggaan nang akhirat. Jadi Quran itu sesuatu yang paling istimewa di jagat raya niki. Bahkan ada seorang ulama namanya Imam Ahmad. Niku nate ngimpi ketemu Allah. Saya ngimpi ketemu Allah itu Imam Ahmad. Ketika mimpi ketemu Allah, lajeng Imam Ahmad iki matur, "Ya Rabbi, bima taqarraba ilaikal mutaqarribun." Gusti, niku kok kuwadah tiang-tiang celak kali panjenengan. Ngamale napa?
Allah dawuh qala bikalami. Wong-wong kuwi cedhek karo aku mergo sregep deres kalamku Quran. Ngono ki Imam Ahmad terus nih. Qala bifahmin au bi ghairi fahmin ya Rabb. Gusti, tiang-tiang niku deres Quran maos kalam jenengan. Napa ngerti maknane? Napa mboten? Artinya tiang deres Quran napa kedah ngerti maknane? Napa mboten? Nggih mboten napa-napa. Allah dawuh qala bifahmin au bi ghairi fahmin. Wis salah, pokok maca Quran faham yo apik, ora faham deres Quran tok yo apik, wis ndadekne cedhek karo aku. Bu, bibiki terus nggih. Ya Allah, sampai khatam nggih. Niki sing seragam niki ta sing bibiki. Terus kula tak takon, niku jilbabe wis lunas apa urung? Alhamdulillah. Pon para hadirin, kalau kita bicara haflah akhiri sana, sering tak atur nih, berarti kita bicara anak. Awake dhewe lek ngomong nih haflah niku ngomong nih pendidikannya anak utawa ngomong nih anak. Anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan dawe ulama. Ulama niku dawuh lin nikahi fawaid wa azamu wa talabul walad. Nikah ki paedahe akeh, sing paling gede ben duwe anak. Jadi agama mendorong kula karo panjenengan menikah niku karepe karo agama kok lek wis rabi kon duwe anak. Mula Kanjeng Nabi dawuh tanakahu terus tanasalu. Tanakahu ayo padha nikah. Lek wis nikah tanasalu ayo padha gawe anak. Nyapa ta awake dhewe kongkon nikah terus duwe anak. Iya mergo anak engko sing ngangkat derajate wong tuwek. Anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Mula anak iki dibutuhne. Mergo iso ngangkat derajate awake dhewe. Mula saking pentingnya anak sampai ibu-ibu niku didorong kongkon seneng meteng. Sampai wong lanang ki lek milih bojo kongkon golek wong wedok sing tipene alwalut. Alwalut niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Jadi wong wedok kulite ireng tapi metengan, kuwi luwih mending tinimbang kulite putih tapi nek meteng. Mula saking pentingnya meteng sampai Allah itu memberi pahala besar. Dindia nek wong wedok meteng pedak bengi oleh ganjarane poso gak usah poso. Pedak bengi oleh ganjarane tahajud gak usah tahajudan, pedak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Iki lho yu. Jadi sampean niki lek pengen bedina oleh ganjarane poso gak poso, oleh ganjarane tahajud ora usah tahajudan niku meteng. Bu. Meteng nggih. Meteng nggih. Mulai bojomu takon, "Bu sing ngajimu sapa Pak Lukman? Apa judule?" Jadi kok enek wong dono mulya meteng kok sedo, niku insyaallah syahid. Mergo lek sedo bengi berarti sedo pas tahajudan, lek sedo awan berarti sedo pas keadaan puasa. Bapak-bapak batin, yo penak yo jadi wong wedok meteng iki ganjarane kaya ngono, Pak. Kuwi ganjarane sing meteng luwih gedhe nek ganjarane sing ngetengi, Pak. Mula engko lek wis teko omah mak cacah dicekel, "Mak, meteng." Sapa muni oke. Lah nyapa anak dibutuhne? Akeh wong dono mulya ning donya mulya mergo anak. Akeh wong dono mulya nang akhirat mulya barokahe. Ya Allah Pak Lurah nang dono mulya ki enek wong lho anake cilik-cilik 12. Kok gawe omah tuku sawah enek sing dipangan bejo uripe ki lho mager sari ngene wong sugih. Ngopeni tegalane wong sugih ngapunten miskin. Boso anake 12 gede-gede enek sing dadi lurah, enek sing dadi kamitua, enek sing dadi polisi, tentara, guru. Enak sing dadi pedagang, petani sukses. Lah kok wong tuane diangkat derajate to. Wong tuane tukokne sawah gekne omah ning Blitar kathah wong tuwek diumrohne anak, wong tuwek dikajekne anak. Iki lho. Kula nembe umroh bareng karo wong Malang. Tiang Bulu Lawang. Cerita Pak kula niku sing umrohne anak kula. Kula niki ra ndek apa-apa.
sing ngurus paspor, sing daftarne. Kabeh anak kula. Anake duwe toko gede sukses. Niki benjing kula dugi umur sing nylameti ya anak kula. Ya Allah, tenan tibane. Anak iso ngangkat derajate wong tuwek iki tenan. Alah kadang sampean sepele yu duwe anak iso dadi MC ngene, Pah. Iki mau cara MC-ne anake sampean, Pah. Sandinge dijawili ya, yu nyapa MC-ne. Sapa? Anakku. Ora eneng sing iso dadi MC ning Donomulya iki kejaba. Acara apa MC-ne mesti duwe anak iso dadi MC dipoto. Bar ngono dige status. Bar ngono diunggahne ning grup RT. Kabeh do takon, sapa ta yu kuwi? Anak. Duwe anak iso dadi MC ya Allah. Leh marem pemene sampean duwe anak iso maca Quran. Sandinge dijiwiti aja omong ta yo rungokne sing maca Quran lho. Sapa? Kene iki pendak acara apa sing qiraah mesti ora nek sing iso qiraah kejaba. Kadang sederhana Pak Lurah iki Agustusan ning kantor desa ngene lomba grakoti kerupuk ngene. Anakmu sing menang yo becek kok critakne, rewang kok critakne. Jagongan ning emperan kok critakne. Krungu ora yu nyapa. Nyapa. Wingi ning kantor desa nyapa. Anak lomba grakoti kerupuk nyapa. Juarane kena anakku. Alah juara piro ajek juara papat. Dah pesertane piro yo. Yo mek papatku. Jadi bener lek anak itu qurratu aini. Anak itu penganteng-anteng hati. Apa meneh sampean duwe anak solih, duwe anak solihah, sampean duwe anak pinter maca Quran bangga. Para hadirin kita akan menghadapi fase kehidupan yang amat berat, yaitu di saat nyawa ini mau lepas dari raga. Awake dhewe besok bakal mati, dunia ini akan kita tinggalkan. Dan menurut ulama, setan iblis iki lek nggodha manusa tenanan, itu di saat nyawa ini mau lepas dari raga. Mulai lan ulama sing dawuh manusa iki arep mati iso dipethuki wong tuane. Nggoda mereka, lho bapak. Heeh. Bapak wis gak enek le tak critani. Tibane leh ngaji ning TPK gak kleru kabeh. Le sing diomongne kiaimu kleru kabeh. Bapak wis mati wis saiki ngelak to nggih. Isyrab hadzal ma, banyu ki omben ya tapi muni oleh Gusti Allah gak enek. Wong ki nalikane sekarat pati niku ceritane ngelake luar biasa. Lah di saat ini lho, dawe ulama, iblis ki nyerupani wong tuane gak berhasil. Krana anake nuntun Allah, akhirnya terus ibuke muni Allah mencelat. Bareng ngono nyerupani ibuke, lho ibu ngelak nggih, isyrab hadzal ma, banyu ki omben. Tapi ngomong oleh Gusti Allah ki gak enek. Wes muni Allah mencelat nih iblis. Akhirnya sing terakhir nyerupani gurune wae. Loh, Ustaz, sing tak ulangi kowe kleru kabeh. Kowe ning iki Baitur Rahim, kleru kabeh. Aku wis mati kowe ngelak to nggih, ki omben. Tapi muni oleh pangeran gak enek. Lah ketika panjenengan didampingi karo anak-anak salih sing terus menuntun panjenengan berzikir, dijogo Pak karo Allah. Mula ketika awake dhewe mati, ki perlu didampingi anak-anak sing iso ngaji. Anak-anak sing salih-salihah. Nek wong arep mati di anak telu, sing siji pinter ngaji, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing diceluk sing pinter. Lho pinter nyanyi sae monggo. Pinter puisi monggo tapi kudu pinter ngaji. Duwe anak ra iso ngaji, mumet yo, mumet. Wong tuane arep mati, nduk, ditunggoni ibuke. Delok ento ibumu ambekane Senin Kamis lho. Selasa karo Rebo wis ora ambekan. Nek ambekane Senin Kamis berarti Selasa karo Rebo ora ambekan. Nduk, ditunggoni, nduk diwacane Yasin apa arok tu, mboten saged lho. Kowe biyen ra tau ning TPQ mboten, gak tau ning Madin mboten, sekolahmu SD, SMP, SMA, kuliah, gak ning pondok mboten. Lah piala sakmono kae niko juara nyanyi.
Lah kok wong tuane arep mati ra diwacane Yasin kok malah dinyanyekne to. Lah kok kupinge disanding pokoke joget, pokoke joget. Tun mbokmu. Ibuke langsung nelokso tenan. Apa sing pinter puisi, Nduk? Ayo, ibuke ditunggoni. Diwacane Yasin apa ora tu mboten saged. Lah kae sakmono kae piala apa juara puisi. Ibuke arep mati ra dituntun ra diwacane Yasin. Lah kok malah diwacane puisi. Lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk sing pinter. Nduk ning TPQ nggih, ning Madin nggih, ning Mulyasari nggih. Iso maca Quran kula khatam. Nduk, ayo, ibuke disanding. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda, zikir Bunda. Anak yang kedua di telinga kiri, Bunda, Allah. Anak yang ketiga, ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dengan pirsani tentang tafsir Yasin. Dindi enek uang arep sedo, arep ninggal, kok diwacani surat Yasin. Satu huruf akan menurunkan 10 malaikat. Surat Yasin niku lek mboten klentu 3000 swidak 8. Lek jenengan enek wong arep sedo jenengan wacane ayat kursi, maka satu huruf 10 kali 3068 ketemune 30.680 malaikat yang turun yastaghfiruna lahu, yang terus memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Krono anaknya alumni TPQ Baitur Rahim dengan lantangnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling, nyawane ibuke ucul kaya rambut dicabut saka adonan roti. Barokah lepasnya nyawa diri dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibu itu dalam keadaan husnul kha. Kayak ngene kok ngaji ra penting. Bene sampean dadi wong ra pinter ngaji, sing penting anake pinter ngaji. Nggih, orang tua yang hebat, orang tua yang mampu melahirkan anak-anak yang hebat. Enek wong arep mati anake ra iso ngaji mek mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu mbuh sawi men?" Nek ngaji ya. Iki dilungkas poso, dilungkas bodo. Ya ning kuburan, nek ngaji ya. Akhire mek nggo arit karo sapu. Boro-boro macane kulhu falak binas nahlil. Nek nang ya. Akhirnya mek nggo arit dibesiki bar ngono disaponi. Bar ngono pamit ning mboke, "Mbok, aku mulih." Mboke nang kuburan juwurit, "Piye to ki?" Tenan. Putrane ngaji nggih. Sampean iki bercita-cita anak dadi polisi sae, tentara sae, lurah sae, kami tua sae, tapi kudu iso. Warep kok sekolahane SD, SMP, SMA, kuliah monggo, sing penting kudu ngak. Lha kula iki estu Pak Lurah, anak kula tak omongi, "Le, sampean arep pengen dadi apa?" Wis sampean dadi polisi oleh apa? Dadi tentara oleh. Sing penting ngaji sik, mondok sik. Sampean gak pengen dadi dokter oleh. Lho nggih Bu, tak ngono nih, tapi kowe kudu ngaji, kudu mondok sik. Lho nggih, pancen ngaji niku penting. Soale awake dhewe sok bakal mati, lah mati ki sing iso nuntun. Wong iki lek wis mati sing paling repot ya panggah anak kok. Nggih napa nggih? Sing nyelameti ya panggah. Enek lho wong tuwek ning donya ora tau mbelani anake kuwi lho. Nemen-meneh belani tangga, alah tangga ki melu nahlil ngene turu kok. Yo nggih, awake dhewe iki tenan nek mbelani anak kudu iso ngaji ki tenanan. Mergo apapun sing terjadi panggah anak sok iki. Lha kula iki duwe budhe umure meh 100. Satu hari kula mampir, kula silaturahim ngene ambakyune ibu kula. Moro-moro muni ngene, "Lukman, kapan nekmu teko?" Winginane, "Aku njaluk dhuwit 200." Loh. Ki apa? "Aku arep nyelameti mbae." Pah. Dek, Pak.
Wis umure meh 100 siji kelingan wong tuane iki lho anak. Aku pengen nylameti mbae. Nylameti wong tuane iki lho anak. Mula anak iki tenan. Kudu dibelani tenan. Mula Kanjeng Nabi dawuh wong sing paling apik karo keluargane. Karo wong liya loman karo anake nyot. Enek wong ngono kuwi. Wonge lungguh ngisor apa dhuwur? Wonge lungguh dhuwur. Jajal jujur lungguh kursi apa lesehan? Sapa muni kursi iki mau? Lho nggih. Bu putrane sakit ngaji nggih. Kuwi jek ning donya, ning alam kubur. Lek enek wong wis ning alam barzah, alam kubur kok duwe anak iso ngaji, seneng. Wong Kanjeng Nabi memberi penghargaan. Amalul walid. Cobi. Kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Sampeyan iki lek ndres Quran yu, ganjarane ora sampean tok, wong tua sampean melu oleh ganjarane. Kuwi jenenge anak saleh ngene iki. Sampeyan iki lek sedekah sing oleh ganjaran ora sampean tok, wong tuane ya oleh ganjaran. Ngono lho. Mula besok akeh wong dono mulya iki ning alam kubur kaget, gak rumangsa nglakoni kebaikan, kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, enek malaikat sing nyedek, "Yo dalem omahmu ndi dono mulya?" Malang to, nggih. Yo melu aku yo teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan takon wong sing ning alam barzah, malaikat napa niku enek tumpukan? Kuwi ganjaran yo. Ganjarane napa? Maca Quran, gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lek mboten saged maca Quran malaikat, yo aku ngerti kowe biyen kon melu bebeki ra gelem ya ngono kuwi. Akhirnya sampai tuwek ya ra godak maca Quran. Nah, tapi ganjaran maca Quran kula kok sak mboten kathah. Anakmu yu sing kok tinggal nang dono mulya, pendak bar salat gak toler nek deres Quran. Nah nabimu dawuh deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu, mula ganjarane maca Quran peken. Lho ngene iki lho di anak saleh. Mlaku neh nek tumpukan apa malaikat niku ganjaran. Ganjarane napa sedekah, gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho cedhil-cedhile tiyang dono mulya, ya aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane nek kon bowo ora tau nyang to. Wonge teko to. Seragam apa ora? Lek ditonjok ditampani kon becek ranyang. Lha tapi kula kok diganjarane sedekah sak mboten kathah anakmu. Sing kok tinggal nang donya beneh awakmu mati dislameti 7 dina. 40 disedekahi 100 pendak pisan pendak pindho 1000 pengiling-iling. Anakmu ki lek budal Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Anakmu ki lho mbantu TPQ, anakmu ki ahli sedekah, mula ganjarane sedekah peken. Mergo nabimu dawuh sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mlaku malih roh tumpukan. Napa malaikat niku ganjaran? Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh. Kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukokne Avanza? Jawah Bu. Gremes. Tetapi kula kok diganjarane kaji, bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang Mulyasari, kok tinggali lemah cengkal 100. Lha kok awakmu mati diamanahne kaji. Barokah kowe diamanahne kaji, mula ganjarane kaji PN. Pura nek cahaya begitu indah. Malaikat kok nek cahaya napa niku ganjaran? Ganjarane napa salat tahajud. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula dadi wong Mulyasari mboten nanti tahajudan malaikat. Ya aku roh. Wejane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Nek nguyuhmu ndak nyami yang iya. Lho tapi kula kok diganjarane salat tahajud anakmu sing kok dele pesantren pendak bengi gak tau leren nek tahajud. Tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane salat tahajud kayak ngoten iki. Lah kok tiyang niku terus matur lho malaikat, kok kabeh-kabeh ganjaran terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab, dosamu entek. Cik. Lho kok saged bolak-balik anakmu? Anakmu pendak bar salat gak tau leren matur nang Allah, njaluk nang Allah, donga nang Allah. Allahumma gfirli wali walidayya
warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah panjenengan ngapura dosa kula. Panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula. Delok. Panjenengan sayangi bapak ibu kula ya Rabb. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Barokah anakmu sing njalukne ndongakne ngrengek nang Allah karo Allah dikabulne. Mula barokah kowe duwe anak sing ndongakne awakmu, akhire dosamu entek jik. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu. Awakmu kon pinarak nang kae. Napa nika malaikat? Ya kae jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono enten sampai besok dina kiamat. Ya Allah. Bu. Seneng nggih? Wong tuane ning alam barzah berada di taman surga. Mergo anake salih sing terus mendoakan. Sok lek wis kiamat. Anjing Nabi dawuh, "Inna tifla ya jurru bi abawai ilal jannah." Anak niku sok lek mlebu swarga ya jurru mbatek sapa anak. Mbatek bi abawaihi kelawan wong tua lorone anak dibatek nang ilal jannati nuju swarga. Ya Allah anak ki lek mlebu swarga tibane gak gelem dhewe. Mula kula maos kitab niku diceritakne besok niku lek anak mlebu swarga. Mlebu swarga niku lingak-linguk ditegur karo malaikat, nyapa lingak-linguk. Mlebu mboten malaikat. Mlebu mboten. Lah nyapa? Bapak Ibu teng pundi? Anak sampean iki lek mlebu swarga lho kok sing ditakoki Bapak Ibu. Mulai Imam Ghazali cerita besok enten lare niku digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga mandek jegrek. Malaikat dawuh udkhulul jannah, mlebu swarga. Mboten malaikat. Mlebu swarga mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kali bapak ibu kula. Malaikat jawab, ora iso kowe ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu ora solihah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapakmu ora jujur, ibumu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora iso, kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti nggawa Nagosari. Ora iso. Ngejak wong tuamu ora iso. Akhire bocah niku leres malaikat. Bapak ibu kula mboten sami kalih kula leres. Terus jenengan iki mboten ngerti to. Lek kula dadi anak salihah niku sing kangelan bapak ibu kula. Kula di sekolahane SD, SMP, SMA, MI, Sanawiyah, Aliyah, kuliah tak duduhi sing ngragati bapak ibu kula. Kula di sekolahane TPQ Madin, kula sampai pondok pesantren niku sing ngragati bapak ibu kula. Malaikat tak ceritani. Bapak ibu kula lek golekne ragat kula ora kenal siang, ora kenal malam, hujan petir, tengah malam berangkat malaikat. Golekne biaya kula, pengen duwe anak soleh kados kula. Bapak ibu niku lek nyambut gawe malaikat jenengan sekseni, sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Malaikat terus muni lek mlaku piye? Lah yo lek sirah digawe sikil, sikil digawe sirah lek terus lek mlaku. Malaikat, kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Sampeyan iki lek gelem jujur yo, uripmu ki mek entek ge ngurusi anak lho. Nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa to anak sing njaluk gak kok turuti, klambi, gelang, kalung, montor, omah, sawah kok wehne. Pak Lurah saking sayangi karo anake, entuk bonus nang Taiwan, kuwi lho digekne anake. Lho anak wis to apa sing kok njaluk lek urusan anak, lek perlu nyawa lek sing njaluk anak kok lungne kok. Tangga kula ki winginane anake wedok ninggal. Bapake seminggu nangis ndak meneng. Entuk 2 dina kula nglayat. Mergo tiyang niku rutin melu ngaji kula. Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Pak Lukman cara nyawa kena dijolne tak ijolne. Ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Sejak itu saya punya kesimpulan tibane wong tua ilek urusan anak. Kok montor, kok sawah, kok omah, nyawa ilek kok lungne. Ngono kok wong tuane mlebu swarga apa anake mlebu swarga wong tuane gak dijak wong nyawa dibelani kok. Sampe nek ndek anak lara gak mari-mari wani kok ngijoli penyakit kok.
Enek wong anake lara ora mari-mari, sampean wani kok matur nang Allah Gusti lek pancen penyakit kena pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Ampun anak kula sing lara ben kula sing lara. Niku anak. Apa to gak kawehne anak yu sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to yu. Mula tenan kok enek anak wani karo wong tuwek wis entenono. Lho. Kok anak wani karo wong tuwek? Lek pengen urip barokah wis ora bakal nemu sampe. Saking hebatnya sampean dadi wong tuwek sampai Kanjeng Nabi nyabda kok. Ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah digonang ridhane wong tuwa, murkane Allah dideleng murkane wong tuwa. Lho kok ngono lho pol-polan. Sampeyan iki dililani Allah lek wong tuwane lila. Wis to sampean dadi wong pinter. Gelare tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu gak lilo, mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran kloso. Tapi wong tua lilo, Allah melu. Sama jadi ahli sedekah, dunyane entek ge bangun TPQ mushola masjid, santunan yatim piatu, janda miskin. Sama jadi ahli sedekah, wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil, bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Sama jadi pejabat, jadi lurah, jadi camat, jadi bupati, gubernur. Lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden. Kok wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Ngapunten mending jadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo, Allah melu. Sama jadi wong ahli ibadah, sholat mesti jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, bathuke ngecap ireng, susun 28. Tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Ruwakno mending mijeti bapak ibu suwene 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu. Ya ngono kuwi. Lho apa enek buktine lho Kanjeng Nabi ki duwe murid jenenge Alqamah, sahabat tapi meh ketleyek sedo gak nggawa kalimah la ilaha illallah mergo nalikane uripe tau gelakne ibuke. Ki sing rawuh ki sing jitik wong tuwek, dupeni sing apik. Carane ngopeni wong tuwek apik siji lek tembung sing hati-hati, aja gampang gelakne. Sampeyan iki lek dadi anak sabar kumpul wong tuwek, lek ora sabar aja kumpul, golek kontrakan. Sampeyan kaku kumpul anak, bendina wong tuamu gelo, sing dijagat melu gelo, gak barokah. Golek kontrakan ae, jarak 2 kilo pendak kangen moro, kuwi malah rukun. Mergo kumpul wong tuwek iki kudu sabar. Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh. Anake ning Malang lek moro 2 wulan pisan. Alah, mek nggawa rujak ngono lek mamerne. Anakku sing ning Malang kae pendak rene mesti nggawa rujak. Lah sing bendina nyandingi nukokne rawon, soto, pecel blas ra tau diceritakne. Ya pancen wong tuweke ngono kuwi kudu sah. Atik sing Malang mek nggo rujak mulih ya ngerontoki kambil. Mula kudu sabar. Bu, dimane-mane nggih wong tuweke. Nomor 2 aja pelit. Sampeyan iki lek karo wong tuwek pelit, Allah genten. Sampeyan nek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung. Aja sampeyan lek pengen sugih sing dhewe wong tuwek lumano. Wes sesuk diparani ibuke, Bu. Sesuk melu warisan, sampeyan melu 5 sing bayari aku. Ngolek betok peken ngono lho. Bu, nyapa listrik rasa dipikir, mulai saiki aku sing bayar. Aja pelit-pelit. Bu, nyapa? Sampeyan iki jane makme saulan tak pira to berase? Alah mek 15 kilo pejari aku. Lah terus lauk pauk lah paling mek 700 ton pejari aku. Aja pelit. Ki Ramadan, sok diparani mboke. Mbok rasa mikir sahur, rasa mikir buka pejari anakmu. Wis tak teri, ngono lho yu. Wis lebaran ora usah mikir jajan sakmene kursi 3 setel pejari aku.
Klambi sampean 2 setel, Bu. Pak, 2 setel. Nyo iki 10 juta, ge persiapan bodo per. Aku rong tau kok. $10 juta rong tau. Bu. Aja pelit. Karo wong tuwake pelit. Wis omahe sanding bapak ibuke malah medina ora tau masak, nek sarapan njaluk mboke. Mulih nggo sak piring jangan sak mangkok dikani sing lanang. Tak jamin kiri kowe iku. Wong kok ngrepoti wong tuwek ra nek lerene lho. Wonge teko kuwi. Duwe anak barang aja titipne mbae mesakne. Ngopeni sampean nek 50 taun kok duwe anak titipne mbae iki lho. Mbae iki ben penak lek jamaah, ben penak lek zikir, malu tarekah, ngono lho. Wis tuwek kok playone karo putune lho. Niki bar pengajian anake Joko. Niki mbae muni terus. Terus lha kuwi to Rabu neh titipne aku kok malah. Kurang to sampe nek ngripoti wong tuwek ngene. Iki anak sing batin beh mending iki janane. Enten to wong tuwek cik playone karo putune enek ora? Mergo putu ki ganggu mbae ibadah. Ning ndi dhewe iki ora nyang yasinan lah putune ra kena ditinggal lho lak tenan ta. Ning ndi dhewe iki ora jamaah pirang-pirang putune rewel lho lak tenan ta. Hei. Putumu anakmu jupuken. Jupuken. Kurang to sampeyan ngripoti wong tuwek. Ora. Jupuken. Wah, oi. Bu. Lho tenan, sampean iki mulai anak mlebu swarga, ya insyaallah dijak to. Wong sampean uripe iki mek entek gawe ngurusi, akhirnya malaikat mboten saged jawab. Matur teng Allah Gusti nyapa, enten lari-lari saking dono mulya. Alumni TPQ Baitur Rahim badhe dipinarakni swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Ya mengono lek ra padha pun Gusti. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Oh, bener. Kuwi mboke karo bapake wis lek mbelani anak. Wis ngono kon mlebu swarga pisan karo wong tua lorone. Akhire malaikat mandap, bocah-bocah diceluki sitok-sitok. Rene, pripun malaikat? Beres. Awakmu kon ngejak wong tuamu kabeh kon ngejak. Oh nggih malaikat terus pripun? Rene, pira nomor HP-ne bapakmu pira? Sok ning akhirat enek HP, ora enek HP lek goleki piye? Wong sok sak alam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik kok. Mulai Siti Hawa sampai Siti Dono Mulya. Akhirnya dikasih nomor WhatsApp, niki nomor bapak, niki nomor ibu, akhirnya karo malaikat di WhatsApp. Kang To, dinteni anakmu lawangi swarga ide. Kang To langsung bales, oke. Akhirnya ibu di WhatsApp, Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga ide. Yutun langsung bales, yes, tarik si semongko. Akhirnya bapak karo ibu WA balik teng malaikat. Malaikat nuwun sewu, nyuwun Sherlock. Akhirnya karo malaikat di Sherlock, akhirnya manut petunjuk Sherlock kanan kiri, akhirnya petuk anake. Tangan tengene anake nyekel, tangan tengene bapake, tangan kiwane anake nyekel, tangan tengene bundane, ya juru bi ilal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku anak-anak panjenengan solihah. Seneng nggih Bun di anak soleh-solihah. Biyen anak sampean iki sampean gondang TPQ ora ya asale ra iso ngaji. Saiki pinter maca Quran, apal surat pendek, apal Yasin, ngerti tata carane salat, rukune salat, dongane salat, kuwi sing kangelan mulang wong tuane apa gurune. Sampeyan gak kangelan blas. Anakmu ki lek pinter ngaji sing ditakokne wong-wong iki anake sapa apa ki gurune sapa. Alah, ngono sampeyan gak mulang blas. Alah, jujur delok anak sampeyan iki biyen gak iso ngaji, saiki pinter ngaji. Tibane sing mulang guru-guru TP ki jujur, wali murid. Sampeyan tahu pisan nukokne kongguan guru-guru mriki. Blas. Wafer. Ya Allah, blas. Roma kelapa.
La ilaha illallah. Jadi anak sampean iki sing iso sing ndarakne nglantar iso ngaji guru-guru mriki sampean 2 tahun kok ne apa-apa blas. La ilaha illallah. Terus aku tak takon, terus SPP-ne ning kene pira? Pinten SPP-ne mriki? Gratis. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gratis. Yo krungu apa ora ta awakmu ngising ning terminal iki lho. 5.000. Anak sing 2.000 ngising iki lho, nguyuh lho 2.000 ning kene ngaji. Ya Allah kula winginane ning terminal ngising tak kek dhuwit 5.000. Disusuki gak nek susuke 2.000 kon ngising neh. Bu, gratis. La ilaha illallah. Piye lek sak wulan 50.000? Loh, sapa muni pindah iku? Sapa ki? Sapa muni pindah iku? Mulang anak ki abot lho. Sampeyan rong tau mulang anak, kula tahu, Pak. Anak kula iki TP ki nakal, bendina tukaran, nek wis tukaran nangis, nek wis nangis mulih. Tak seneni sampean kok bendina mulih. Sampean ngedua bae karo guru TP ki wis mulai sesuk gak usah ngaji. Mulai sesuk tak mulang dhewe dulang abake, pendak bar subuh gak oleh bapku ngaji karo abake. Akhirnya anak kula tak ulang kuat pirang tahun, alhamdulillah kuat seminggu. Ya Allah mulang anak ki abot. Bu, guru-guru TPK ki lek belani anak sampean lho tenan. Nang pasar ke susu, tuku janganan dikai susuk ra gelem. Mbak susuke mboten kula selak ke susu. Selaknya apa? Mulang TPK kuwi. Becak lho kon mangan moh ngelungne amplop. Mbak pamriyat mboten nyapa to, Mbak? Selak mulang TPK kuwi. Guru-guru TPK iki lek numpak sepeda motor gak tau peris nyereng loro, Pak. 7,5 terus. Puanter ewa semono ning kene kok ya. Piye lek sak wulan swidak. Sapa muni kabur iku? Lah. Anak kula niku teng pondok diniai. Niku SPP-ne rena 3. 1 50, 2 100, 3 150. Gurune muni santri lek bapakmu sugih milih sing 150. Lek bapakmu biasa milih 100. Lek bapakmu gak duwe ya 50. Lek bapakmu gak mampu tenan ngomong karo pondok digratisi tak matur Mbah Yai. Lah anak kula ki ora pamit kula lah kok milih sing 150 to. Kula endangi dilung niki Bah 150. Lho, lah iki enek 50 enek 100 enek 150 nyapa milih sing 150. Anu Bah. Mbah Yai dawuh, "Le bapakmu ki lek gak iman karo ragatmu. Allah ya gak iman lek ngesoki rezeki bapakmu. Semakin bapakmu akeh ngragati awakmu, semakin Allah akeh ngewe rezeki bapakmu. Kula kepengin abah rezekine tambah akeh, mula kula milih sing 150. Ini nyata, bar niku Masya Allah lek paling rezeki teng kula. Kula ini koyok-koyok tiap tahun ganti mobil, Pak. Mergo nyapa? Karo gurune, karo pondoke, karo TPK-ne ndak eman. Mula aja kaget nek ning kene panggah tumpakane bit kreditan. Nek TPK-ne gratis. Piye nek nak ulan 70? Lho, iki sing tajak pitung kene lho. Mergo lek ibu-ibu del-del, tapi lek bapak-bapak del, lek ra pitung karo kene, komah digejroh niku. Pak, pripun niki sak wulan 70 nggih nggih, komah lagi mlebu lawang. Amen nggih kowe iki. Nyapa to, Bu? Kowe krungu apa lek lombok larang kuwi lho. Mbok ya pitung karo wong wedok.
Bu. Bu. Ngene lho Bu, nyapa to aja gratis. Kula khawatir mergo sampean mlebu swarga dibatek anak, niku mergo sampean pau tak aturne duwe kangelan. Lho lek sok anak sampean mlebu swarga, atik gratis, terus sampean le ning swarga. Arep ndi le teng swarga? Ibu melu le, anakmu melu gratis sok melu. Piye sampe koyo ngono kuwi? Piye lek 80? Lho saiki lho titip pedah lho wis 2000, gek pedahe dititipne iki lho ya ora iso ngaji. Diumbah diserbeti ora, kuwi sak wulan lho suwidak kuwi titip pedah. Lah titip anak pinter ngaji, Ndi gurune TPK niki, Pak? La ilaha illallah, layakno nduk, awakmu kok kuru nduk. Lah gratis lo ya Allah, awake lek cilik rek. Delok entah awake kaya ngono kuwi lho. La ilaha illallah. Ya Allah, Mbak. Lah gratis lho kon iso lemu kondi. Ya Allah. Enek Mbak sampean 35 bobote iki. Wis to kuwi kok lek sak wulan iso 70 sehari ae. Cepet mundak bobotmu iku. Masyaallah kok mentolo lho wali murid iki. Teng Jawa Tengah itu ada kota kecil namanya Rembang. Kota Rembang niku Pak Lurah terkenal seantero dunia karena di kota Rembang itu ada seorang ulama besar namanya Bisri Mustafa yang punya karya fenomenal jenenge kitab tafsir Ibris. Mbah Bisri Mustafa itu ulama terkenal sedunia, Pak. Putrane sapa to kok iso dadi hebat? Putrane Pak Mustafa. Namine Muhammad Bisri Mustafa. Niki putrane Pak Mustafa. Sapa Pak Mustafa kok iso nglahirne anak kaya ngono tukang dokar. Wong biasa. Tapi bercita-cita mulia, anakku kudu dadi salih, kudu pinter ngaji, diterin nang pondok. Yai, niki anak kula namine Muhammad Bisri. Nami kula Pak Mustafa, pendamelan kula tukang dokar. Yai kula mboten saged ngaji. Kula kepengin duwe anak pinter ngaji, Yai anak kula titip ning jenengan. Nyumanggakne jenengan Yai jenengan kula wentah, kula kepengin anak kula ngalim kados ngalim panjenengan. Oh nggih Pak Mustafa kula tampi pendongane. Nggih Yai. Yai kula janji. Selama anak kula mondok teng mriki, hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula damel makem sak keluarga, sing sepalih kula sukane jenengan minangka matur nuwun kula jenengan purun mulang anak kula. Sejak itulah Pak Mustafa niku pendak dina Jumat ngendangi putrane plus ngeterne setoran hasil dokar. Yai niki seminggu angsal 600, sing 300 istri kula, monggo niki sing 300 kaki panjenengan. Ya Allah. Gara-gara ada seorang bapak gak eman ngeragati anak, gitu. Anaknya jadi solih, jadi alim alamah, mergo nyapo, gatekne karo gurune anake. Piye lek 90. Iki batine sing gurune terus. Kene enek panen tebu dikakne guru-guru TPK enek apa ora? Pak Lurah batin menyuk men lho. Lah tenan Pak. Kula niki kok pamer mboten urusan biaya anak saya ndak pernah hitung-hitung Pak hak. Lho saestu. Anak kula niki sakniki sekolah teng luar negeri niku diragati negara. Lek kirimane telat, abah kula jenengan kirim. Piro kok pamer mboten tak kirimi karena demi anak Pak. Aja eman-eman. Hei. Piye, siap ora diundakne?
Deh tenan. Mulang anak ki abot. Loh, kula niki Bu tenan. Anak kula niku kalih. Sing nomor loro 1 hari. Niku maos Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Menetes air mata. Bojo kula Dik, delok anakmu kula pinter ngaji. Aku karo awakmu sak huruf ndak mulang ke anakmu lek pinter ngaji sing oleh ganjaran dicek dhewe aku karo sampean. Tak takoni 10 tahun yang lalu, Dik, piro SPP ini? Gangsal welas, bayaran setahun pisan. Minimal siap 10 bulan bayaran, Dik. Lha enten apa? Awake dhewe gak mulang. Ternyata anak-anak dhewe iso ngaji sing kangelan guru-guru TPQ. Ojo sampai telat bayar. Kuwi 10 tahun yang lalu, 15. Lah kene wis tahun 2026 kok panggah. Pernah Bu kejadian kula duwe kanca sak kamar teng pondok, murite teng Surabaya teng Sidoarjo di tengah kota niku ada 300. Kula pas mriko mergo sing wedok ninggal tak ziyah. Cerita Kang Lukman, aku ki duwe TPQ, muridku enek 300. Tak takoni piro bulanane. Gratis. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kowe iki gak ndek mesakne wali murid. Lek kok gratisi, kowe gak usahne wali murid. Loh, justru tak gratisi aku mesakne, logika berpikirmu keliru. Lek kok gratisi, tak ceritani, ora lek wong tuane sok dijak munggah swarga karo anake. Lah ra kangelan bayar kok. Justru kok tarik kuwi wong tuane ndek kangelan, kok lek anake mlebu swarga dijak. Tulung kowe iki lek mesakne karo wali santri kon bayar. Akhirnya terus dienekne bulanan. Iki kok ndomblonge sepakat apa ora dikijani iki? Wis, aku tak matur gak usah tersinggung nggih. Ning Jakarta itu ada rumah penitipan hewan. Jadi wong Jakarta niku Pak, lek mudik lebaran ya wong Malang, wong Blitar, wong Kediri, wong Tulungagung. Niku sing ndek kewan gak digo mule. Lek mudik niku lho, sing duwe kucing dititipne, duwe pitik, duwe manuk, duwe kura, duwe ula, duwe kirik. Niku kirike gak digo mule dititipne ning rumah penitipan hewan. Pira titip kirik teng Jakarta ditinggal mudik niku? Sedina sewengi 70.000, saulan 2.100.000 kuwi titip kirik. Kuwi titip. Lah ning kene titip anak. Tibakne jek larang. Piye? Hei. Piye? Mangga nitip iye. Golek bojomu takon Pak Lukman ngajine judulnya apa Bu? Titip. Lho titip kirik lho 2.100.000. Lho kok titip anak ning kene? Iki ya nek wali murid sing baten koyo ngono kok diundang iki lho. Wong winginane gratis yo ora nang reno-reno kuwi cangkeme koyo ngono. Lah nek lho Pak baten aku roh kok. Wonge lungguhe tenger-tenger kuwi. Aku roh kuwi. Wong karepe pengen njaluk gratis ae. Wong rokok gudang garam lho saiki sak pak 26 lho, Pak. Sampeyan lek sak wulan 700.000 lho rokoke tok. Lah sok ning akhirat nunut rokoke apa nunut anake? Lho kok ajian rokok to. Bu, wis ngene saiki. Aku mau demi Allah gak dipeseni guru-guru kene. Kok sampean batin kuwi paling pesenan kuwi. Paling sing ngongkon ya sing guru-guru kuwi lho paling. Wis sing kuwi enak dadi wali santri ki manut ae. Kok engko dirapatne terus enek keputusan jenengan tiap bulan tarik gedine 20 sampai 20 jenengan tampi Bu nggih. Mbak 20. Oi. Sok
tahun ngarep lek pengen mundak aku undang neh. Lho kok enek lho ning akhir zaman lho TPI iki kok gratis lho. Bu. Sepakat nggih? Engko sing muni nggih anake ra ning kene. Bar dicelowatu karo cangkemmu muni. Enggak nggih ya anakmu ra ning kene. Wis ta Bu. Sampe lek ora hitung-hitung karo ragate anak ngaji Allah ya gak hitung-hitung. Aja eman nggih. Lek perlu di awal tahun dibayar, aja sampe nunda-nunda. Engko lek umpama diputusin 20 ditampa, umpama 15 ya dene kok panggah gratis. Alhamdulillah. Guru deh, rasido lemu iki. Wes sing terakhir lek pengen duwe anak solih, lek pengen duwe anak apik, konsepnya telu siji dijenengne sing apik. Anak itu aja keliru jenengne. Mergo Kanjeng Nabi dadi manusia istimewa, itu salah satunya mergo faktor nama. Kanjeng Nabi dijenengne Muhammad, itu artinya orang yang selalu dipuji. Sing jenengne baik. Akhirnya Kanjeng Nabi selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Mergo mbahe ditakoni, "Lho Mbah kok putune sama jenenge Muhammad?" Mbahe jawab, "Ayyuhmada fis sama'i wal ard." Aku kepengin putuku sok selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Jenengan nek jenenge anak harus punya harapan baik. Kayak sampean bakul bakso kok jenenge bakso barokah. Niku harapane lek dodol bakso ben wani sampean dodol bakso jenenge bakso jeleput. Toko jamu mugi jodoh sae. Wani sampean, toko jamu mugi nemen. Mula teng Dalpayak Pak Lurah nek rumah sakit gede namanya rumah sakit Ben Mari sae. Jajal buka nih kene sampean. Rumah sakit Ben Mati. Kenapa ayu? Lah kadang awake dhewe jenenge anak ki sembrono. Lek jenenge anak ya ngono kuwi. Apa bahasa Arab, bahasa Jawa, ya lek iso Arab sae, bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Tapi lek gak iso Jawa ae sing penting maknane apik. Anakmu piro Yud? 4, lanang apa wedok? Lanang kabeh. Sapa lho jenenge mbarepe slamet, nomor 2 untung, nomor 3 trimo, ragile bejo. Slamet untung trimo sae. Arab oleh elek ya elek. Anakmu sapa yu jenenge Tony, komplite Syaitoni. Maknane setan. Jadi pendak dhek teko kancane mlayu setan teko, setan teko. Anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi. Bahasa apa yu he? Wong santri Arab. Artine mbuh. Didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan. Maknane ngentitan. Anakmu kae wedok kok jenenge apik men ta yu kok celukane Zero. Oh kae binti Khunai Zero. Bahasa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Khunai Zero ki maknane celeng cilik. Anak wedoke celeng. Wes Jawa ae sing penting maknane apik. Arab ya monggo, solih, aslah, maslah, monggo. Jamil ajmal mas monggo sing penting maknane Jawa campur Arab sae. Anakmu sapa yu jenenge Manuto Muhammad. Celukane yu Totok. Manuto Muhammad kan apik manut Kanjeng Nabi yo. Sing elek iki lak Manuto Mak Lampir kuwi elek. Anakmu sapa yu jenenge Slamet Daroini. Selamat ki basa Jawa, daro ini basa Arab, maknane dunia akhirat, selamat dunia, selamat. Aja jenenge anak berdasarkan sejarah, mboten sae. Krana ibuke ki meteng, seneng karo jajan, nyidam karo jajan. Maune karo jajane ora patek seneng jajan pasar lho. Mbos meteng, lho kok seneng karo jajan. Akhirnya anake lahir lanang dijenengne Jansen, artine karo jajan. Ruwet ngono. Bapake sopir tukang kirim mendok ning Jakarta, ditinggal kirim mendok sing wedok babaran. Ditelepon, "Yah aku babaran, alhamdulillah." Lanang apa wedok Dek lanang? "Yah kondang jenengne karo Bu Bidan."
selak digawene akte. Wis to jenengno moh sampean bapake yo. Lah jenenge sapa Dik? Wis to manut ya. Ya wis jenengno Rendi ae lho. Artine apa ya? Leren ning endi-endi. Mergo bapake mergo laire ning ngarep TV, ge anake wedok terus dijenengne Novi, artine nonton. Wes lek pengen di anak apik siti dijenengne sing apik. Nomor loro lek pengen di anak apik diwulang ilmu sing apik. Wis bener jenengan deleh anake nang TPQ, tapi tulung diterusne. Kok bar TPQ nang Madin, mula niki TPQ ini lek iso digedhekne neh tambahi Madin. Ngoten. Dadi pelajarane tambah, kudu dipelajari pelajaran nahwu, dikai sorob dan lain sebagainya. Ngoten lho. Syukur mengkene-kene ke depan nek pesantren. Amin ya rabbal. Dadi anak kok aja didohne saka ilmu agama yu. Mergo Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak iku lek pengen dadi apik kudu dikai pemahaman ilmu agama. Sing marakne manusa wedi karo Allah ki ilmu agama. Quran dawuh innama yakhsyallaha min ibadil ulama, sing wedi karo Allah niki mek wong-wong sing di ilmu ulama. Wis lek pengen anake wedi karo Allah. Zaman wis koyo ngene lho yu. 10 pelajar putri di kota besar, 6 itu wis hilang keperawanane, Pak. Sampai nek tindak teng kutha gedhe nek cah sekolah 6 mulai sekolah niku berdasarkan data niku sing 10 wis ndak perawan. Sakniki kenakalan wis terang-terangan, Bu. Pemeneh anak wis ora dipondhokne cekeli HP karo motor wis tektung. Niki mangke lek saged dipondhokne. Mergo anak ki lek ning pondok siji salate terjaga. Anak ki lek ning omah perkara salat playon sampean. Tapi lek ning pondok wis sampean rasa mikir salat. Ben durusi kiai ini. Nomor 2 anak ki lek ning pondok kluyurane terkendali. Mergo ning pondok ora dicekeli motor, lek ning omah cekeli motor kluyuran. Lek ning pondok mboten, mergo ning pondok gak oleh nggawa motor, gak oleh nggawa Nomor 3 anak ki lek ning pondok untunge apa oleh dungane kiai. Dungane kiai, donga sing paling ampuh ki dungane wong tuane. Terus ditambahi dungane kiai, lah sempurna to. Nemen-nemene awake dhewe dadi wong tuwek ora patek ndongakne anak, cek enek dungane kiai. Mula sampean rasa kaget nek ning Dono Mulya nek bocah mondok ra tenanan, mbasa mulih dadi tokoh agama. Karena apa? Ada keberkahan doa kiai, Pak. Kula ki lek ngomongne pinter, wah mboten pinter, Pak, ning pondok niku. Tapi saiki terkenal ngapunten, ngaji rono-rono tukang imami tahlil, ki mergo oleh dongane kiai. Lek ngomongin ilmune nyaiti tapi oleh barokah dongane. Wis, mula nomor 2 lek pengen di anak apik, diwulang ilmu sing apik sama dengan mondok. Nomor 3. Lek pengen di anak apik ki sing rada apa dicontoni sing apik. Anak-anak kita itu enggak baik karena kehilangan contoh. Lek pengen di anak apik ngapunten bapak ibuke kudu apik sik. Yu, ojo pisan-pisan ngongkon anak adus lek sampean dereng siram gak dadi. Le siram, ibu yorong siram. Oh tak tuapuk genten kok. Ibuke ngongkon anake adus, ibuke kudu wis siram. Anak-anak yang tidak sholat ki ngapunten mergo bapak ibuke ya ora. Anak niku gampang melu ibuke, terutama ibuke ojo sampai gak sholat iki lho. Anak mulak melu ibuke. Bapake lak rapate enek sing mangku anake to. Yu, Mbak, kowe lek sampean salat anak mulak melu, mbok kon ngalih ya mo. Sampean ngadeg ngene kok anak mulak melu ngadeg. Wah, anak kok gampang niru ibuke. Mbok kon ngalih ya mo, ngalih. Mulak gendenge Pak, moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Sampean Allahu Akbar anak mulak melu. Wah. Sampean maca Fatihah anakmu ya mbab sampean rukuk sujud salam melu. Tenan, ojo sampai ning Dono Mulya enek wali murid gak sholat. Madrasah awal ki ning omah. Anak ki 24 jam ning omah, sing sering disawangi duduk guru TPQ ini tapi wong tuane. Bener. Ojo sampai sampean iki lek pengen duwe anak nutup aurat, ibuke ya kudu nutup. Ora dadi anake ning TPQ diteri kudungan, ibuke ngeteri ra kudungan iki lho. Enek apa ya? Akeh. Wonge ya teko. Wonge ning isore wong nyuting.
Oh anake iki lho kudungan brukut, ibuke ngeterne kok malah ra kudungan iki lho. Malah gawe celana SMS silite metu sithik. Wis rambute dirembondeng disemir. Anake diterne TPK Baitur Rahim. Ya Allah. Ibuke numpak sekupi anake jilbaban brukut diseleh ngarep. Ibuke lek lungguh rada ndegek kaose ketat, celanane ketat. Akhirnya katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontokne anak iki lho apa? Mulai hari ini, mulai besok ngapunten, aja enek wali murid ngeterne anake nang TPK anake kudungan wong tuane gak kudungan. Bu. Krungu ora iki? Awake dhewe iki wong rumah tangga ki tukaran wajar. Tapi lek tukaran aja ning ngarepe. Jadi anak iki panggah bangga. Kadang tukaran ning ngarepe anak, bu apake ngelokne sing wedok. Wah, kowe iki bojo pekok, Dik. Sing wedok ya muntap, kowe ya pekok lho ya. Ki anake nang sandinge akhire anake muni ngene wong loro padha pekoke. Tenan anak iki saiki rusak kelangan contoh yo. Bu. Sampeyan dadi ibu aja egois. Sampeyan iki arep melu kegiatan apa melu. Tapi sadurunge melu menengo suwine 5 menit, aku lek melu ngono kae engko disawang anak pantes apa ora. Lek ora pantes jangan ikut. Lek sampean ikut berarti sampean egois gak mikirnya anak. Agustusan lek enek karnaval joget aja melu mesakne anakmu. Lho kok malah ibuke Sing kok contone anak ki lho apa? Enek apa ya ning kene ho-ahoe. Sampeyan ya miyok. Kuwi jenenge wong tuwa egois. Lho ning Blitar kejadian ibuke melu karnaval anake ngetokne mburi karo muni ibu apa kok. Lho kok ibuke melu karnaval dulan. Miyok apa ya cok mben. Miyok. Lho sakniki ya piye to Pak Lurah? Jadi kegiatan seperti itu, Masya Allah ngapunten Pak. Yus gak patek enek positife lho. Merusak generasi-generasi kaya anak-anak awake dhewe lho. Lah kita kadang gak peduli, wis kok sing penting seneng ojo ta lah. Mesakne anake kuwi lho. Yo. Onco miyok ya. Miyok apa ya? Kok pendukungnya jek akeh to Pak Lurah? Lek gak melok didenda. Mula wingi nang ngaji ning Trenggalek. Pak Lurah tak omongi, Pak Lurah sok ning akhirat enek wong mlebu swarga. Mergo nyapa? Mergo enek eri ning dalan kuwi disingkrihne. Lah nyapa eri iki ganggu wong liwat, disingkrihne akhire wong liwat lancar. Kuwi karo Allah dikai penghargaan dilebokne swarga. Pak Lurah ning Trenggalek hati-hati. Sok enek lurah mlebu neraka mergo enekne karnaval ganggu wong liwat aku. Kuwi ning Trenggalek. Lurah iki menteleng karo muni cangkemmu ngono. Ari Trenggalek. Lho tenan, Bu. Miyok apa ya? Kok cek miyok to? Loh, sampean iki lek melu senam senam kuwi olahraga itu perintah tapi yo milih tempat sing tepak to. Aja senam ning pinggir dalan disawang anak ra pantes. Wis sename nang pinggir dalan, nggih kaos ketat, celana ketat, akhire kodoke ketok meringis. Akhire anak ibu arep nang pundi? Arep senam, odokmu etok kuwi lho. Lah malah enek senam kita perapatan. La ilaha illallah ki pakaiane koyo ngono apa gak izin karo anake. Bu. Kula ki dadi manusa ki ya pengen Bu nglakoni apapun, tapi hati kula terus ngene, Lukman, kowe ngono kuwi terus sing kok contokne ning anak ki lho apa? Kula igane digojloki, Pak Lukman mboten pengen wayuh to. Sapa gak pengen? Lho terus lek aku wayuh ki lho sing tak contokne ning anak kuwi lho. Walaupun secara agama boleh, tapi buat apa kalau menyakiti orang lain? Lah bojoku ora yo lara lek tak wayuh.
Lho gawe apa? Agama boleh, tapi menyakiti kok. Kuwi sing kono terus. Loh, kula niki tenan, Pak. Kadang bayang nih, terus aku ki lho umpama terus wayo tenan terus anakku ki lho nyawang aku piye? Tibane abah ki nglarani atine ibu to. Niku lho kula sing boten purun. Kula iki kadang ro wong ayu ki ya batin ya, Bu. Nek ya umpama ngono ki nyawang anak wonten apa ya? Aku ki enek karnaval ki ya pengen yo delok ngono ki ya pengen nyawang tapi kok ono anakku yo abahku kok nyawang andul-andul. Loh, sama Bu, kula karo jenengan sama, Pak, tapi kula kegandolan anak. Saya kepengen anakku ki bangga karo bapake. Bangga karo ibuke. Lah nggih. Bojo kula kawit tak omongi wis to wong tukarane wajar, tapi tolong enek anak jangan. Anak ben bangga. Mula anak biyen iki lak wedine karo wong tuane to. Lho tahun 80-an iki disurvei, anak iki paling wedi karo wong tuane, terutama bapake. Enek bocah, "Le, adus." Lho, ora jangan adus, tak omongni bapakmu, wedi budal adus, mergo bapake wis adus. Kena dicontoh. Nyelanggar. Radang budal, tak omongni biak budal. Salat. Lho, radang salat tak omongni biak, pokok kalimat tak omongni bapakmu ki ampuh. Karena bapak biyen kena dicontoh.